sak lebete manah kula wondene Bapa Resi Pramuja menika nimbali kula supados madhep. Nalika kula gladi para siswa-siswa kang mapan wonten ing Toyoan. Tuhunipun wonten wigatos menapa? Nah, mula nganti wong tuwa iki ngundang utawa nimbali karo kowe mergo aku nampa aturing para siswa ana ing Toyoan. Perkawis menapa? Manut pratelane jarine ana sayembara. Ki jane sayembara. Selawase cilik nganti dewasa. Ki ora tau keprungu kok ana sayembara. Ning bareng wis gedhe kok sayembara ki sayembara. Nggih, pangapuntenipun ingkang ageng. Menawi wonten ing pertapan Toyo Arum menika wonten sayembara. Tuhunipun ingkang nganakaken sayembara kala menika kula. Kowe Injih. banjur unine sayembara piye karepe? Umulipun sayembara kala wau. Sinten ingkang saged ngasuraken kula undu-unduanipun boten sanes adi kula Sriyasi. Lho, wasiake. Nun, Yen ngono kowe dadi pepalange adimu arep omah-omah. nyun sewu sakdenipun. Ampun klentu ing penampi. Kula ngertos menawi adi kula Sriyasih menika sampun prawan. Tegesipun sampun patut menawi mangkenipun dipun wengku salah satunggale priya utawi kakung. Nanging Bapa, ngantos kula nganakaken giri sayembara kados mau. Tuhunipun sedaya kula wau kangge mulyanipun urip adi kula Sriyasih mangkenipun. Apik gegayuanmu. Nanging ora ngarah ana sing ngalahake karo kowe. Kenging menapa panjenengan ngendika kados mekaten? Mergo kadegdayanmu. Endi nom-noman, endi wong priya, sapa wae ora ana sing bisa ngalahno karo kowe. Wasiake. Matur suwun. Awit saklebetipun kula manungsa wonten ngersa panjenengan wonten ing Toyo Arum. Bebasan sedaya kabisan panjenengan sampun panjenengan suntak wonten ing badan kula. Satemah sampun rumasuk wonten ing jiwa raga kula. Nanging Bapak, kula tasih kemutan nalika panjenengan rikala sematen mejang kalian kula. Wasiyaking sahrene kabisanku ki wis tak suntak mligi kanggo kowe. Tak kira ora ana wong sing bisa ngalahke kelawan kabisanmu. Mbok menawa ana wong bisa iku wong sing pinunjul. Merga yen kowe wis kasindungan pira-pira kaluwihan pira-pira aji joy kawijayan, aja demen tumindak semangkean. Yen kowe landhep aja demen atoni. Yen to kowe banter aja demen nglancangi. Nanging pitungkasku merga apa sak nduwene langit kae isih ana langit. Lah niki Bapak. Ngantos kula nganakaken sayembara kados mekaten. Tartamtu mangkenipun sinten ingkang saged ngasuraken kula. Priya kula wau saged ngayomi kalian adi kula Sriyasih saya-saya. Syukur badhe anggadhahi pangkat ingkang dhuwur. Apik gegayuanmu. Yen pancen kaya ngono, wong tuwa pasrah bongkokan karo kowe. Masa bapak Matur sembah suwun menawi Bapak menika tasih ngutayakaken. Banget sampean. Kok kowe iki malah ngluputke aku? Lah iya no. Salahku apa? Lho ngerti ana wong mlayu ora gelem minggir. Oh, dadi kuwi. Sriyasih, kudune sing nyawang iki kowe. Merga mlayumu saka kowe saka njaba ki rak mesti wae nyawang ngarep. Yen kowe ya ora, nyawangmu mburi sak temah ora ngerti sapa sing pengarepan. Wong mlayu kuwi gugut ya, Kak. Dadi ora nyawang arep isine kudu mlayu wae. Nah ditutup wae, ditutup ta, Kak. ditutup. Lawange ditutup. Nah, ngerti Bapak. Sing karo apa tondo? Apa
kok digubrak karo Coba ngatur kondo ning Bapak. Dudu kewan sing kaya aku dudu nanging iki mau aku digodhog karo wong lanang Kakang. Sik. Ana ing pertapan Toyo Arum kene iki ana sing wani nggodho kelawan kowe. Iya. Kowe iki piye to? Apa ning pertapan Toyo Arum ngene iki wong sing nggodho kowe iki ora ngerti sapa Sriase. Sriase iki dulure apa adine Wasi Ageng kok wani-wani nggodho adikku. Mula kuwi wis tak jarwani kuwi. Kowe iki aja wani-wani nggodho karo aku. Kowe ngerti to sapa Sriase? Aku iki ngono adine Kakang Wasi Ageng. Mesti wedi. Wong sing paling sing kondang. paling unggul jute. Sing jaduk. Ono ning Toyo Arum kene. Sak banjure mesti wedi wis. Ora kok wedi malah muni ngene sumbare Kakang. Sedulurmu Wasi Ageng kuwi kan rene jere. Mengko ya ning pengarepanku. Alah tak ijak-ijak tak kokek-kokek tak uncalno. Aku apa ijak-ijak dioklek-oklek sing diuncalne. Iya. Makane wonge piro sing godho kowe kuwi? Ayo. Pira mau ya aku ora kok bernitung Kakang. Dadi luwih saka siji. Heeh. Sik, kok semangkrean. Masem ane nantang Wasi Ageng. Malah Ngajak. sangsaya ndodro Apa kok meneh? pipiku dijiwiti. Piye? Pipiku iki dijiwiti. Pipimu sing kaya ager-ager iki dijiwiti. Lho, mesti wae kowe wales mergo kowe adikku. Heeh. Banjur sakwise pipimu dijiwiti kok wales piye? Tak wales Kakang mergo pipiku tangan iki dijiwit. Kok jotos? Oh, Kok kampleng? Ora. Kok saduk? Ora. Banjur piye nggonmu males? Ya ngene. Alah. Iki ngono jenenge ora males. Lah kudune piye? Aduh, Bapak monggo dipun jarwani, Bapak. yen kowe dijiwit kowe atimu ora seneng yo diwales dipeno watu Ngono ngono. Ngono Bapak. apa kayu dikeprok ra ngono Layak sing dibajut kanggone nggodhoni aku. Sakwise pipimu dijiwiti, Malah saya mudhun bokongku iki Kakang. bokongmu dikapake. Ya kok padha dijiwiti. Bokongmu diawa-tawa dijiwiti. Lah dasarmu mergo kowe wanita sing gandes luwes, sing kemayu, mesti uga kok walos. Sawane sange gugup kuwi males malah Piye, piye Kang? piye? Iki mau tak contoni. Iya, contoh-contohne piye, Monggo contoh? contoh Iki pemesanan dadi Oh, aku. diawa-tawa. Dadi wong lanang kuwi. Diawa-tawa, Wong lanang bokongnya. bokongku. Aku sange gugupku tak balas. Ayo lho, sakarepe bokong iki. Mateni wong. Kene bokong. Males Iki kowe. kasar. Wong lanang ya mbok wales koyo ngono carane ya seneng. contoh aja kaya ngono Lah piye bokong? contoh wong aku kruwek tenan iki Lah piye aku ki nyontoni aku gugup aku bingung. Malah ndodro monge ngoyak tekan omah kok. Apa kira-kira sing ngoyak kowe tekan omah? Lah Wis. piye suara? kene Kene kono. Sampurasun Ajian bangsa. Ayo nanti. Nanti. Ayo nanti. Ngajikan orang silo. Kabar pesan nantang aku yo. Yo, ayo nanti. Maju yang lewani. iki mu ndak kesambet kon jagungan kono lho Wani mojo kalau iki dulure. Iki dulure yang lewani ayo. Sabar Mas Asi. Raimu. sing sare Ada bi? Ada bi? ora dosa ora perkara kok Nggih, lan niku kok. Ijek ora rumangsani. kurang ajar ayo gebrekno Ora rumangsani yang kowe kleru kowe nyuwun. lah aku kleru ku manggonti Apa kudu tak dumuk kalau putahmu kabeh? ora apa-apa yen pancen aku luput Wanimu nggodho wadon. Malah kapur kowe nantang-nantang kawan aku. Wis wani gonjak adikku Sriase. Yo. sengene Sriase wae aku weruh e ora lah kok tak gonjak ngopo Dadi kowe durung ngerti Sriase. dulu Durung ngerti tenan? Ngomong pisan dulu. Ayo dulu. Weh, arene kowe sing ora yo Mas sumpah lho kiting pek Tenan. coba to yen ora percaya sedulurmu takoni Kasih kene. Piye Kakang? Wong lanang sing nggodani kowe wong telu iki mesti. Sing ngawet-ngawet pipimu, sing ngawet-ngawet bokongmu, sing nggodani kowe bakal gonjak kowe. Iki, iya apa ora? Tak jwotosane. Dudu Kang. Dadi ora iki. Ora. Ora iki tenan. Ora.
Pangapuntenipun ngantos kula menika mboten anggadhe sebuah jalaran kebranang rasa manah kula. Jalaran adik kula nembe kemawon dipun gonjak kalian tiyang kaku. Sak temah ati kula panas pengen diotosi pawongan ingkang gonjak adik kula. Nek yo aku aja cukup pelampiasan. Pangapuntenipun. Monggo. Wah, aku ora ngerti kok. Gini Pak Syakri. Nun nggih. Mbok menawa tamuku kepengin ndukungno karo aku. Menawi kados ngaten, monggo dipun tali silaturahmi. Matur nuwun yen pancen dheweke kepengin ndukungno apane sing ilang apa belanjane. Bu menawi kados mekar. Aku ra entuk opah. Nggih. Dikantuk gula kali teh. Sinten asmane? Tejo Baskara. Tejo Lolo. Tejo Pati. Sampean penganggone kok blegar niku jane palungguane napa to? Bupati tingkat 2 Indonesia Raya Merdeka Parang Kencana. Duwa temen Indonesia Merdeka. Merdeka! Mesam-mesem kemayu lanang kok kemayu. Kemayu pripun? Mesam-mesem. Kula niki nggih bupati. Oh bupati. Nggih. Mboten banci sampeyan. Mboten. Wah, Nyenyek ya, Di. wong brengose mau tejas batok banci. Beda kali kanca-kancane. Nggih. Cilik, wah merayang. Asmane sinten lho? Kula Tejo Lolo. Tejo. Bupati Parang. Bupati. Bupati kok cilik kaya ngene apa ora sing Kemayu Bapak. Senajan cilik ning kula niku pinter. Kula niku didadoske bupati mergo kula niku pinter. sing dipilih pinter. Nggih. Mboten cilik. Dalem sing. Lah sing niki gagah ora kusoni yo wae. Dipun tepangaken kula niki Dipati Tejo Pati saking Kadipaten Parangtritis. Parangtritis Nggih, kidul, berarti- Goro Kidul. Tak kira Parang Garuda. Ngantos kula niki jumeneng Adipati. Kula niki nggih mboten pinter. Nanging kula niki sugih. Kawula saged kula tembas bondo arta ingkang supados milih dumateng kula. Ngaten. Mergo bandane akeh dipilih. Leres. Kirang prayogi monggo katuran lenggah. Katuran monggo Kang Mas. Adi. Ciloro terus ayo. Loh. Mas Yakin, Lho nggih. ini ki yo ngisi-ngisine aku to. Jumeneng riyen. Sampeyan niku ampun ngisi-ngisini kula. Pripun? Kula aturi lenggah salah satunggalipun lenggah, mangke kula pendhetke malih kursi wonten ing ringgi. Ah, sampean mboten ngomong kok, Mas. Ah, nggih jumeneng riyen. Palungguhan siji, Yai siji. Nggih. Kula mboten man, mboten napa-napa. Wah, sing saru. Oh, mboten. Pun bener. Ngoten mawon kok purik jenengan niku. Pun, enggak. Matur nuwun. Dipati. Nggih. Panjenengan ajeng dipun kena. Kula mriki mboten badhe merdukun. Ning badhe nyuwun pirsa. Napa saestu menika naminipun Bapak Si Pramuja. Nggih, leres. Brak, menawi ngaten. Niki Padepokan Banyuwangi nggih. Wah, jenengan kuwi menawi ngendika niku nggo sing gamblang, sing cetha. Sanes menika sanes pertapan Banyuwangi. Lah napa? Nanging pertapan Toyo Arum. Lah nggih banyu niku Toyo. basane napa? Toyo. Ah, arum. Wangi. Ah nggih, Toyo Arum Banyuwangi. Kula kinten arum soklat. Nggih lajeng Wigatosipun badhe nyocokaken kabar. Menawi kabar kawula cocok, kula badhe nglamar putra putri panjenengan keng nami Sri Asih. pancen leres anak kula namine Sri Asih. Oh menika. Lah ingkang sungguh Semanten ugi kula. Kula nggih kepengin nglamar Sri Asih anake Bapak. Nggih, kula nggih sami. Ingkang supados sampeyan nambani ati kula. Supados kula niki didhawuhan kalih Sri Asih.
bingung aku. Pripun Bapak? Bingung entuk ku nampa tak tampa kene mesgul, tak tampa kene, kok kene gelok. Nuwun sewu, Ingkang kula niku pun nganakake prajanjen. pripun? Menawi Kang Mas kula ingkang dipun tampi Sri Asih. Kan kadang kula menika lila pinangka dados pengiring. Semanten ugi kula menawi kula ingkang dipun tampi kadang-kadang kula menika lila dados pengiring kula. Bapak, Padha nglengganane iki piye? perkawis menika perkawis gawean. Garapanmu Nggih, iki. monggo panjenengan kula aturi lenggah. Wonten wi. Nyun sewu dipun wanuhaken. Nami kula wasiaken sinten? Tejo Baskara. Tejo Baskara. Wasiaken. Tejo Lalono. Wasiaken. Tejo Pati. Matur suwun. Ewon dene sedaya kadang Hadipatri sakatrinipun. Ancas panjenengan minggah wonten ing Toya Arum Iya. badhe ngayunaken adi kula Sri Asih pinangka dados garwa panjenengan. Bener. Nanging nyun sewu sakderipun. Napa panjenengan mboten kula pawarta napa pancen suda pirunga? Menawi wonten ing pertapan Toya Arum menika wonten adun-adun tanding. Unggale sayembara kala wau sinten ingkang saged ngasuraken wasiaking undu-unduane mboten sanes adi kula Sri Asih. Napa sekintene panjenengan mboten miring perkawis menika? Nek perkara krungu kowe krungu. Bareng tak buktekke ning Dlanggung Prapatan ditulis ning kayu ning watu. Jebul Pancen menika kuwi. kula tulis kula ukir wonten ing Dlanggung Prapatan wonten ing Peteron kersanipun kathah peranganipun para kadang hati pemancat lan penglamar-penglamar mangkenipun. Menawi badhe mupu sayembara saking kula monggo kula sumanggaaken. Yen pancen kaya ngono, aku bakal melu mupu sayembaramu wasiat. Panjenengan Tak sagui atuh panjenengan. Semono gua aku bakal sagu. Matur suwun ewon dene panjenengan sampun kersa badhe nderek sayembara menika. Papan sampun kula cepakaken blabar waja kendeng kawat. Sampun sumadya wonten ing sak pinggire dalan Tak ini ya. Kok sing ngowot-ngowot kowe iki sapa ya? Lho kae kan. Lho iki kowe, Sabar kene. kok sabar. Ono tamu kok Panjenengan ngertos piyambak. Ingkang ngawut Sri Asih ngene iki badhe kula juwata siku daidah. bener. Nggih, Bapak. Lah kanyatan. Nanging upamane arep kok breki karo Kosi, mengko yen nganti tumeka pagi keluargane golek cilaka. Kersane adul bagus, adul bondo donyamu, adul bergasmu ngene iki, Hei, sawani karo aku. Sik sabar. Tak takonani. Monggo. Mesake bocah kok baguse kaya ngene. Pedes selapat. Sapa jenengmu, Gus? diwanohaken kemawon. Kula Sindu Nego Sindu Negara. saking Tanjung Anom. Lajeng palungguhane napa? Kalebet Nalendra wonten ing Tanjung Anom. Ratu. Kados perkara. Ratu Tanjung Anom. Waduh. Ayo kene padha duduk. Nggih, monggo. Wong sama wong calo iki. Sampeyan niku pripun? Sampeyan niku pripun? Kene Sing gadah omah niku sinten? aku. Saking menawa panjenengan nyembah kalian Sindu Negara Sinasa menika ratu wonten Tanjung Anom. Krungu apa ora? Nggih, pripun? Yen iki ratu saka Tanjung Anom. Ratu menawi wonten ing negari Tanjung Anom nanging benten menika wonten ing Toya Arum. Kedahipun menika anggadhe Subasita, unggah-ungguh kang gumathok, kedados tulodo nanging kanyatan. Sampun wani ndak sio kalian adik kula, badhe moto-moto kali Sri Asih. Lah menika kula sing boten trima. ini sabar. Monggo. Kula aturi enggak. Iki. Napa pancen panjenengan saestu ingkang owot-owot moto-moto kalian anak kula napa leres? Ngaku ora. Leres Lah, tenan to. pancen kula tresna kalian Sri Asih. Lajeng panjenengan niku sinten?
Resi Pramujo. Resi Pramujo saka Toyaro. Mas Yaking, dulure lanang Sri Asih. Bapak menawi pekaten mapan kersa. Wonten ngajeng panjenengan kula pengin nglamar anane Sri Asih. Kula pundhut minangka garwa wonten ing Tanjunganom. Matur nuwun. Piye, Le? Ning ana syarate. Banjur syarate Kabeh iki dadi pepuntun. Sapa wae ora idep senajan to panguwasa Nalendra saka ndi-ndi papan. Yen mung pengin mboyongi anane adikku Sri Asih, kudu nglewati anane Sayembara Wasyaking. Sapa kang unggul jurite bisa ngalahke Wasyaking undunane adikku Sri Asih. kaya mengko. Apa sekirane saku? Aku bakal melu ngleboni Sayembara kuwi mau. Yen ngono ora usah dadak kesuwen kae. Kendeng kawat labar waca wis madya ana sak pinggire Prabu Brawata. Sri Asih, aku yang nglamar. Dong aku becek. Kowe iki lho pamit iki kok malah mesem guyu. Kudune kowe iki nesu tak rewangi pedentengan kaya kodhok ditaleni kowe ngene. Piye bareng tak mat-matke, tak sawah jebule bagus sih. Ngono. Dadi kowe kepencut. Ya ngene kan. Kowe ya sampeyan tetandingan karo Bupati Telung. Iya mesti wae gelutan. Muga-muga Piye menang iki? lho, Kakak. Aku entuk kamenangan. Matur nuwun yen ngono wae dulurku sing adi tenan. Muga yen sampeyan tetandingan karo Sinuwun Prabu Sindhunegara. Muga-muga sampeyan kalah. Lambe-lambe yo menang. Lah mleso kuwi aku njaluk pamujimu. Muga-muga anggonku gegelutan ngayahi sayembara kuwi entuk kamenangan. Sing hati ya, Kak. Kok pamit panjenengan ngatur suwun. Mugi-mugi kula pikantuk kamenangan. Entuk menangan. Ngatur suwun. Hati-hati ning omah. Joko pokok. Ali sampeyan mitri pasir eleh Wes, ayo. Wasyaking Wondene panjenengan Sakatri niki menika ngeman kalian mbok menawi mengke mboten wasis lan mboten lipat anggen kula ngayahi ananipun sayembara menika cilik kulit kula badhe siset gedhe bakal tugel balung kula nanging sedaya kula sampun dados pepunton kula sinten ingkang badhe ngayunaken adik kula Sri Asih kedah tetandingan kalian kula saya saged ngasuraken kula yen pancen kaya ngono sok kapan nggone miwiti monggo enggal-enggal kawiwitan pedang Aku mbacut.
dadi aku percaya yen wasiake nom-noman sing jaduk ngene kalewan Makasih, Mas. kuwi aku ra sida entuk siase ora apa-apa tak bali wae aku. Monggo. Aku jaluk pamit. Ora usah ngece kelawan aku. Pancen kastene Kakang Wasyaki ngedap-edapi banget. Nerpati-nerpati padha kasuran. Ora usah mbombong supaya atiku tuwuh rasa marem. Kenane ngigit-ngigit atiku. Nalika kowe nggonjak adiku Sriasih. Mula saka kuwi Prabu Sindhunegara. Kula suwun kanthi sanget mangkenipun menawi panjenengan badhe nglampahi kados dening para kadang-kadang hadipati ingkang boten kuwawi mupu sayembara kula. Monggo kula aturi kondhor wonten Tanjung Anom supados panjenengan boten asor derajatipun mangken. Kakang Wasyaki, Lho niki. mergo gedhe tresnaku kelawan Sriasih, ing kene aku bakal mbudidaya. Menawi kados ngaten monggo enggal-enggal kawiwitan. Kepiye Kakang Wasyaki? Nggih. Kula ngrumaosi menawi panjenengan ingkang unggul jurit. Sak temah ingkang patut lan ingkang penang. Nggoyongi adi kula Sriasih menika panjenengan. Kaya mengkono. Nggih. Yo. Yo mergo bunga hatiku, seneng hatiku. Piye? Menang. Nalika aku gegelutan lawan hadipati telu mau Iya. aku menang. Menang. Aku menang, aku digdaya. Lah terus yen ki mau tetandingan karo Sinuwun Prabu Sindhunegara. Karo Prabu Sindhunegara Iya. lakon. Prabu Sindhunegara juwatosi, tak idak-idak, tak tekuk-tekuk. Sinuwun Prabu Sindhunegara kalah. Iya ora ngono. Kowe menang. Aku sing kalah. Kowe kalah. Aku kalah. Kalah tenang. Iya ngosek kok kowe seneng menang aku kalah lho. Tenang. Iya. Syukur. Piye yo? Kakang Wasyaki ki. Apa? Ya wis pancen kudune kaya ngono. Ora ana payu omah-omah nak. Iya. Sida duwe bojo bagus. Sih. Pancen aku nganakke sayembara kaya ngene iki kabeh tenane kanggo mulyane uripmu besok. Rahayune sing bisa ngasurke aku ora ana liya Piyayi Kanggung Benetara saka Kraton Tanjung Anom ora ana liya Sinuwun Prabu Sindhunegara. Nuwun sewu, Kakang Wasyaki. sarene kula sampun kasoran. Tegesipun kalahing yudi. Sakotahipun adi kula Sriasih badhe kula pasrahaken dhateng panjenengan. Kaya Nanging kula suwun kalian panjenengan menawi mangkenipun panjenengan sampun boten tresna kalian adi kula Sriasih. Ampun dipun ndaksiya langkung prayogi dipun wangsulaken kalian ingkang kawegan kemawon. Kaya mengkono. Mriki sampean bakal tak Kono-kono. eling-eling kang Pak. Apa? Niki. Sriasih. Sinuwun. Sadurunge tak boyong ning Tanjung Anom, iki mumpung ana bubur sekamujo lan Kakang Wasyaki. Lamun to Sriasih duweni panyuwun Akiwalu. Nggih. Ngaten nggih Sinuwun. Kula purun panjenengan boyong wonten ing negeri Tanjung Anom. Nang kula nggadahi panyuwun, kula kepengin dados garwa Prameswari Sinuwun. Garwa Prameswari. Nggih. Sriasih, penjalukmu bakal tak udanani. Emkune aku uga bakal ngganti jeneng Sriasih. Sriasih bocah saka desa jenenge sawetara dipendhem. Emkune bakal tak ganti dadi Adaning Rum. Apa? Sare sampun wonten karampungan mila pan. Kula mboyo Sriasih utawi Adaning Rum wonten ing Tanjung Anom. Mekaten nggih, nderekaken kundur wonten ing Ngedaten. Ingkang atus-atus Sinuwun Prabu. Men nggih Bapak.
Mila saking menika sarene kula menika dereng saged atus sesulih dhateng panjenengan. Mbok menawi kanthi margi menika kula saged bales menapa ingkang dados bebuden panjenengan ingkang panjenengan paringaken dhateng. Ya wis rampung, ayo bali. Monggo kula dherekaken niki. Padi buron-buron kanggo isih-isih ning Gorojo ning Tanjungan. Lah ora ana beda to ning Tanjungan. Nyatanipun wonten ing Tanjungan kula mboten beda menapa menawa. Lan sedaya para kawula menika disetujui. Kaya mengkono Diajeng. Ngantipun Kakang kuwi wis bali ana ing Tanjungan Nom. Kok menawa entuk pamujine Diajeng Situndini, lamun to Kakang anggone golek buron-buron kanggo isih-isih ning Gorojo wis entuk karang. Sampun pikantuk. Kaya mengkono. Lajeng menika wujud wacan napa kidang napa Wujude kidang. kidang. Kidang apa wak kencana. Kidang kencana walah sae sanget. Lah pundi menika kok mboten dipun. Diajeng Situndini pengen mangan teh. Menika lho. Ranten ana sedhi. Oh ngaten. Atone kok bingung. Ngendikanipun kala wau kidang kencana lajeng pundi kidang kencananipun. Iku kidang bawak kencana. Salah satunggalipun wanita menika. Dados buron-buronipun wanita menika. Kuwi intuke. Kon dituwanuhake. Tetepungan wis dhisik. Tepangan niku. Para derene. Bocah desa ya. Nggih saking desa. Sapa? Adening kok. Adening kok. Aya. Pas entah bocah desa. Diajeng Situndini. Sing kados pundi Kang Mas? Ndadi ana kawruhananmu. Siji. Nggonku golek buron-buron sawetara ana ing sak tenging alas. Ora sengaja tinemu lan bocah wadon kang aran Adaning Rum. Lajeng dipun boyong wonten Tanjungan Nom Kakang. Ora tak selaki ing kene bakal walaka. Aku wis duweni sambungan tresna kelawan Adaning Rum. Sampun sambungan tresna. Kuwi pancen bener. Saya-saya Diajeng. Inji. Adaning Rum wis nggerbeni wiji saka aku. Sampun kaki. Sasampunipun Adaning Rum panjenengan boyong wonten ing Tanjungan Nom, malah dinten sapunika sampun garbini nggih sampun boten. Lajeng kados pundi Mas? Sliramu minangka pasien. Merga ning Tanjungan Nom aku mbutuhake turun. Mula Adaning Rum bakal tak angkat minangka garwa prameswari Situndini. Garwa Prameswari. Lare saking dusun menika. Si Kang Mas Prabu. Menapa sedaya kala sampun dados kersa panjenengan? Iki kula ugi ngrumaosi bilih kula menika dangu dados garwa panjenengan ugi boten saged bobot. Kula monggo kula boten menapa-menapa. Syukur lamun to Diajeng Situndini bisa nglenggono lan nglilani pun Kakang dawapan kelawan Adaning Rum. Oh, ngaten iki Kang Mas. Adaning Rum sawetara ana pepungkuran kadosan. Adaning Rum. Sopo bocah saka desa lagi wae diboyong ning Tanjungan Nom.
karyane. Aja seneng atimu bakal ndak sikirake kowe saka Raja Tanjung Anom. Bapak kula ngasuhan Bapak. Iki lho. Enten apa, Bapak? Kowe iki bisa dianggep kacang lali marang kulite ya iki. Enten apa, Bapak? Kowe iki mbok eling Kumbini. Biyen kowe iki sapa, Kowe iki bocah desa anake rondo. Gaweanmu golek godhong karo ungker. Ya ta? Kula mboten suka. Gara-gara wong tuwa saiki kowe wis diangkat pinangka dadi garwa. Ora ketang garwa ampean. Nggih, Lho, Bapak. bareng saiki uripmu wis kepenak kok lali karo wong tuwa kowe lho. Kula mboten supe, kula menika tansah emut kalian panjenengan, Bapak. Lah nek kowe eling nalika wong tuwa iki nandhang rekoso rokoke karek telung nglintir, lho kok kowe ora gelem teko. Nah, mboten sampatos, lah menika sampun dugi wonten ngajeng panjenengan mengke babakan rokok kula tumbaske sing kuatah. Ngono. Nggih. Ah, nek ngene ya muridku Kula tenan. pripun nggih murid panjenengan? Ana apa kok kowe teko ning Gua Mayit? Nggih, Bapak. Riyen kula niki wong desa anake rondo sing ora duwe apa-apa. Lah, Kula dados garwa sinaosa namung garwa ampeyan lan boten dianggap dados garwa prameswari. Nanging Bapak, kala rumiyin menika kula rumaos bagya mulya, rumaos remen manah kula. Benten kalian dinten samenika Bapak. njur bedane manggon ndi Kumbini? Menika dinten samenika niku anane mung tansah nelongso, tansah nangis kasiksa raosipun batos kula. Lah kok nganti kowe iso ngeculke tembung sing kaya ngono njur dasare piye? Dasaripun garwa kula Kangmas Prabu Sindunegara. Heeh. Dinten sakmenika sampun anggadhahi garwa malih. Lho, lah kok malah gumujeng panjenengan. Dadi mung perkara bojomu iki duwe bojo meneh, Nggih. kowe nelongso. Nggih. Rak ya wis lumrah to Kumbini, Sinuwun Prabu Sindunegara kuwi salah sawijining ratu. Kok upama duweni bojo sesisih 40 iki ya wis lumrah merga ratu iki kuwasa. Nggih, menika anggadhahi garwa malih kula mboten lara rasane ati kula. Nanging benten kalian garwa sing sakmenika. Bedane nggon ndi? Bocah saka desa ingkang nami Adaning Rum. Dinten sakmenika dipun angkat dados garwa prameswari. Cobi menapa mboten lara teng ati. Lho kula niki dangu dadi garwane ra diangkat dadi garwa prameswari. Lho bocah saka desa sing nembe kemawon sampun Iya. dipun angkat dados garwa prameswari, Bu. Ose. Kok nganti bocah desa yang jenenge Adaning Rum lagi dadi bojone Sinuwun Prabu Sindunegara. Kok wis diangkat dadi garwa prameswari. Iki ra ana dasare sing gumathok. Wonten
dasaripun. Njur dasare apa? Niki dasare sing kula kalah. Piyambakipun sampun meteng. Pun meteng, pun mani iki lho meteng. Gara-gara adaning Rum iki meteng Nggih. nganti diangkat dadi garwa Prameswari. Bapak. Sing kebangetan iki ya kowe Lho kuwi. lah kok kula ingkang kesanget menika kados pundi, Bapak? Kowe iki wong wadon kok kalah karo dhuwit. Wong wadon kok kalah karo anggur. Mangke rumiyin to? Lah kok kula kalah kalih dhuwit, kalah kalih anggur niku tegesipun pripun? Kowe nak utang dhuwit terus nyaur iki biasane ana apane? Enten anakane. Lah ya dhuwit ae manak. Lah nak biasane wong bandanak iki ngombene apa? Anggur beranak. Lah ya anggur beranak kowe iki wong wedok ora iso manak. Alah penjenengan niku le bapak lah dene Wong wedok kalah karo kucing. Kucing malah. Lha penjenengan kaya anake kula kucing to, Bapak? Ning jagat iki kucing iki ora ana kucing sing mandul. Kucing iki mesti ndanak nak kandhane. Oh niki ra mandul dereng dikeki mawon kok. Ora mandul ning majer kowe iki. Kaya sapi. Ngaten apa? Lah terus karepmu piye? Bapak, kula nyuwun tulung malih kalian panjenengan. Iya. Panjenengan kedah nyingkirake adaning Rum sak Praja-Maja. Praja Panjonganom. Anom. Iya. Angge disikirke mawon. Kula yen enten adaning Rum tak mboten sida dadi garwa Prameswari. Dadi kowe kepengin dadi garwa Prameswari. Nggih. Undangu kok mboten dadi garwa Prameswari. Wis lumrah jeneng menungso iki diwajibake duweni panjangka. Jeneng panjangka nek ora dijangka ora bakal kelakon. Lah jeneng wong urip niku sing digoleki napa? Enak lan Lah, kepenak. iku bapak kula kepengin rasake niki. Ngono ya. Nggih. Ya, merga kowe iki muridku sing kinasih, apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Saestu bapak. Iya. Saestu. Iya, Nuwun bapak, matur nuwun. Aku iki urung mangan. Larek. Tentu Lah jelu penjenengan wae, kaya kok. kawet mau mboten maem. Ayo, aku iki duet Duet to. ben awak kuru iku lho. Diet. Diet iya. Duet. Ini Nggih. carane Caranipun pripun? aja nganggo cara sing kasar, Aja. ning nganggo cara sing halus. Cara njupuk iwak aja nganti butek banyune. Lah caranipun pripun? Mengko ponang jabang bayi ing ana jero garbane adaning Rum iki bakal tak tenung. Panjenengan tenung. Iya. Bayi kala wau. Mengko lamun ta ana laire ponang jabang bayi laire ben ora gatra menungsa. Wurung tan wurunga Sinun Prabu Sindunegara. Iki bakal duka yayah sinipi karo adaning Rum. Dianggep adaning Rum itu mindak selingkuh. Wurung tan wurunga adaning Rum bakal ditundung minggat lho. Ditundung minggat kula ganti dadi Dadi karo karo Prameswari cocok ta ora? Cocok Dalica. Nah, mula kanthi kuwi kowe sumingkir sawetara, aku tak ngundang ingon-ingonku ya. Setan ing jagat raya mempak wonten ing omahe. Setan saka kidul. Setan saka kulon demit saka wetan.
Ana apa kowe iki ana apa kaya jual jawil wae? Bapak, Ana apa? sebule sakniki jenengan anu nggih rada bento. Lho, sik. Lho ki ngarani wong tuwa rada bento iki. Lah pripun kok dangu mboten mriki lah kok panjenengan iki malah ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe. Napa jenenge mboten bento? Dadi nek ana wong ngomong-ngomong dhewe, Nggih. disaur-sauri dhewe, Iku jenenge wong bento. iku wong bento. Nggih. Nek ngono dalang wayang kulit iku rak bento. Kok saged? Lah iku ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe. Nggih lah nek beda. Bedane nggon ndi? Lah iku sing dijak omongan kula ya dadi disauri dhewe wong jenenge golek dhuwit. Ngono. Nggih. Mergo golek Golek dhuwit. dhuwit. Ya padha karo aku ya golek dhuwit. Kowe durung ngerti. Sing takjak jagongan takjak caturan. Yen pancen kowe pengen ngerti tak weni ngerti, ya. Merem, tak buka mata batinmu. Ning kok aja wedi lho ya. Boten. Enteleher. Wes, buka saiki. Iki dudu panganmu, iki muridku Siti Kumbini. Dados boten menika ingkang badhe kula tajak. Iki ngene, Napa? kowe bakal tak perintah tumuju ing Praja Tanjung Anom. Nggih. Golek ana bocah wadon sing jenenge Adaningrum. Yen wis ketemu, Titikane dina iki lagi ngarbi. Lagi meteng. nggih. Mula kanthi kuwi kowe manjinga ning guwa garbane Adaningrum. Ing mengkone ponang jabang bayine rusak. Deng supaya mengkone laene ponang jabang bayi. Iki ora gatra menungso. Waduh, cilaka kiyaine. Lah kok cilaka iku? Menawi tukluken supados mlebet wonten ing raganing adaning. Kula bingung mlebune. Lah kok bingung iku? Awit menungso menika bolongane wonten pinten kiyaine? Wonten 9. Songo. Mripat loro. Mripat loro. Kuping loro dadi papat. Dadi papat. Cangkem siji Nggih. dadi 5. Nggih pori-pori. Irung loro. Ayo dadi 7. 7. Tesih kirang pinten? Loro. Tesih kirang kalih to. Iya. Kula menika eling nggone ning lali jenenge sira. Ajar. Tenung kurang ajar. Pengen ngertos? Lho sakarepku kowe arep mlebu metu ndi aku ora idem. Ngoten Iya. nggih. Sak menika napa kapan? Bar bodho. Oh, bar bodho nggih. Ketoprake saiki ya saiki. Ah, lebonane. Sedelok meneh ing Praja Tanjung Anom bakal ana geger. Mula kanthi kuwi sawetara kowe bali ana kedadian apa ning Praja Tanjung Anom? Pamit dhewe matur suwun, Bapak. Opae ndi opae?